Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah lari-lari kelas setunggal kepanggih kalian Miss Rini wonten ing wucalan kebudayaan Jawa. Nggih, rikala wingi pertemuan ke-6 lari-lari sampun sinau materi patepangan keluarga. Wonten ing materi pertemuan ke-7 materi enggal nggih menika uluk salam. Uluk salam menika menapa to? Nggih, uluk salam menika ucapan salam menawi kaum muslim biasanipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaten nggih, nah niku kagem waktu wedal penopo kemawon ngagem ucapan assalamualaikum. Nah, wonten ing pelajaran kebudayaan Jawa, uluk salamipun dipun bagi wonten ing wedalipun ugi. Nggih, wonten wedal enjang. Enjang menika esok, lajeng wedal siang, lajeng wedal sore, sonten, lajeng wedal dalu, utawi malam hari, bengi. Ya, menika wonten uluk salamipun piyambak-piyambak. Setunggal menawi bahasa Indonesia, pagi, menika selamat pagi. Ngaten, lajeng menawi siang, siang hari, salam pun tahu ucapan salamnya selamat siang. Dan lajeng nabi sore uluk salam tahu ucapan salamnya selamat sore. Malam hari ucapan salamnya selamat malam. Nggih menika bahasa Indonesia. Menawi wonten basa Jawa wonten basa ngoko lan basa kromo. Nah menika lare-lare badhe sinau uluk salam ngagem basa kromo. Selamat pagi, uluk salamipun sugeng enjang. Sugeng enjang, niku artinipun selamat pagi. Lajeng menawi siang, selamat siang, uluk salamipun sugeng siang. Sami nggih siang, bahasa Indonesia, Jawa ugi siang. Sugeng siang. Lajeng selamat sore, niku basa Jawanipun sugeng sonten. Sugeng sonten bocah-bocah, sugeng sonten lare-lare. Lajeng pungkasan sugeng dalu, menika selamat malam. Sugeng dalu. Menika wonten sekawan nggih. Enjang, siang, sonten, dalu. Eka kaping gangsal menawi wonten tamu utawi lare-lare bepergian misale kesah dhateng pundi mesti ada tulisan misale sugeng rawuh. Nah, menika napa artosanipun? Sugeng rawuh artosanipun selamat datang. Menika tamu napa perjalanan menika enten sugeng rawuh. Dadi kan dipelajari gangsal nggih. Sugeng enjang, sugeng siang, sugeng sonten, sugeng dalu, terakhir sugeng rawuh. Niko gangsal, nah tugasipun lari-lari sak mangke wonten griya gampang banget. Menopo ingkang dipun sebataken Miss Rini wau mengke dipun serat wonten ing buku tulis. Dipun serat wonten ing buku ingkang sampun dipun bagi buku kebudayaan Jawa. Namung dipun serat kemawon. Dados mboten wonten ngempalaken tugas, tidak ada mengumpulkan tugas untuk pertemuan ke-7. Nah, untuk pertemuan ke-8 lari-lari namun mewarnai gambar sesuai waktunya, pagi hari, siang hari, sore hari, malam hari, dan selamat datang nanti diwarnai di rumah, diwarnai. Nah, kalau itu dikumpulkan nanti ya, nanti lembar WS nya Miss Rini bagikan saat pengambilan paket KBM. Nah, terlari-lari kelas tunggal iku wau saking Miss Rini iki sampun jelas dan terlihat nggih saking Miss Rini cekap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.